Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Para pepunden, para sesepuh, para pinisepuh ingkang satuhu sampun pono ing pamawas, lebda ing pitutur kiblat ing panembah ingkang pantes pinundi saha kinabekten, Hadratul Muhtaramin, para alim ulama, para kiai, mliginipun dumateng panjenenganipun Bapak Kiai ingkang satuhu dat kinabekten, para rawuh saha para kadang ingkang satuhu dat kinurmatan. Minangkani purwakani ngatur sumangga langkung rumiyin kula dherekaken sami manengku puja ngunjukaken sembah puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng-paring rahmat lan nikmat gumelaring alam agesang wonten madyaning bebrayan agung katitik rahayu sagung dumadi tansah kajiwa dalasan kula sehingga kula lan panjenengan sedaya saged hanglonggaraken penggalih haminakake wanci saha saged rawuh kempal manunggal wonten sasana menika minangka ingkang dados panyuwunipun Bapak kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat salam mugi tansah katur dumateng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula lan panjenengan pikantuk syafaatipun ing dinten kiamat. Amin ya rabbal alamin. Kanthi ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para rawuh ingkang satudat kinurmatan, keparengna kula gempil kamardikan miwah nigas wacana sawetawis saperlu nuhoni ingkang dados panyuwunipun Bapak sakeluarga wonten ing dalu menika. Dene panjenenganipun Bapak wonten ing dalu menika ngaturaken maewu-ewu gunging panuwun awit panjenengan sedaya sampun kersa rawuh wonten ing dalemipun Bapak sakeluarga. Menggah wasipun dalu menika panjenengan sedaya ing samangke badhe kasuwunan tambahing donga pangestu waosan kalimat thayyibah inggih lillah kalimatullah waosan tahlil ugi sanesipun menggah wasilah ganjaranipun katujuaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumedakipun dhateng garwa putra wayah sahabat para aulia, suhada, solihin ngantos rumentah dumateng umat akhir zaman. Mliginipun kangge ngintung dumateng rohipun swargi simbah, bapak, ibu. Pramila sumangga waosan kalimat thayyibah menika kula panjenengan kawiti kanthi waosan istighfar ugi syahadat kaping 3 mugi kula lan panjenengan sedaya tansah pinaringan wilujeng gesang ingkang istiqomah saha pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Para sepuh tuwin pinisepuh saha para rawuh ingkang satuhudat kinurmatan mekaten menggah waosan kalimat thayyibah saha barokah doa sampun kalaksanan kanthi wilujeng tanpa pambeng setunggal menapa ing wusana sumangga kula dherekaken lelenggahan kanthi mardikane penggalih sarta kasuwun hanggrapi atur pasugatan ingkang katur wonten ngarsa panjenengan. Para sepuh tuwin pinisepuh saha para rawuh ingkang satuhudat kinurmatan kepareng matur bilih Bapak wonten wekdal menika ugi ngaturaken sedekah ingkang arupi dedaharan menggah wasilah ganjaranipun katujuaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumedakipun dhateng garwa putra wayah sahabat para aulia suhada solihin ngantos rumentah dumateng umat akhir zaman. Mliginipun kangge ngintung dumateng rohipun swargi simbah, bapak, ibu. Pramila semangga kula lan panjenengan sedaya waosaken suratul Fatihah kaping pisan mugi saestu dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Bisiril Fatihah. Kapisan malih Bapak ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenengan sedaya awet rawuh panjenengan saha tambahing donga pangestu waosan kalimat thayyibah kangge ngintung dumateng rohipun ahli kuburipun Bapak.
Salajengipun Bapak nyadong duka ingkang kathah saha nyuwun sih pangapunten sedaya kekirangan anggenipun manembromo rawuh panjenengan sae ingkang magepokan kalian papan palenggahan minggahipun dhateng atur pasugatan ingkang katur wonten ngarsa panjenengan. Kula ingkang piniji amakili Bapak ugi rumaos kathah kelintun ngatur minggahing basa miwah kiranging tata krami ingkang boten prananing penggalih panjenengan sedaya mugi kersa paring agenge pangaksama. Mekaten kula pungkasi, wallahul muwaffiq ila aqwamut thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.